Iya. Yo. Ron, Ayo. cek. Jere arep njaluk nyebul, katik suwi men lho ning kamar mandi, yo. Ayo. Aduh, dia nek ngwanyele to kuwi direkam. Lho, engko ben Ron. Action. Piye to jane situ? Rada jeda titik ngono to lho, kok empane kaya iki sing Yo, pertama. suwi wong. Yo. Jajuluan Ciliwung ah. Ih, aku ki langsung ngomongi apa? Iya. Dhisik mrene sik. Ron. Action. Jane situ. Badan teno. Ngene lho, Lho. Sik ngongak anumu lho. Ngene ngono lho. Oh iya iya iya. Apa ketok iki anuku? Sik. Yo. Oh. Hilang kok. Yo. Mungkin anjing tak pipil ngono. Yo. Ron. Action. Jane situ porang jere emang arep njaluk jatah. Entan-entan malah ora teko-teko. Kok ora teko-teko piye mrene gedhe. Oh iya. Ora wis lho ning kamar mandinya kok jane. Ki wis njegrik kok mare. Coba jatah yo. Joni. Piye? Rata-ratane awak dhewe viral anu kula nyebul. Oh. Piye dah? Ron. Action. Piye to jane? Doa dudu. Viral. Action. Piye to jane? Situ porang dintantengi tek nang ra wis. Aku siap. Jatah nyebul dia nang. Oh, ndek lali. Balik nih. Lho mare pikirane teko Ora, lek kate ngene iki lho, Pak. Iya. Tapi dia Apik. Yo, baleni yo. Kita jane. Mau cek kalem sik terus ngomong. Ya. Rada mesem-mesem ora apa-apa. Ora harus langsung dialog. Jangan ada suwi men nang kamar mandi. Jadi ada jaluk jatah nyebul. Nah. Lah ngomongane kuwi apik. Ini siap ini, nah, ngono lho. Ron. Jadi dialognya ndak perlu kowe susu sewanten apik malah. Ron. Action. Jane situ porang kamar mandi kok suwi men ra wis. Jereke njaluk jatah nyebul. Ini siap. Kabeh. Yo langsung dialog mbok panane rono. Adane rada dhuwur. tak video lho. Nyeluk sik ya. Heeh. Mas. Kat. Ngono dadi tak sitok aduh njaluke ngono. Yo. Iku ora macet ngendu. Ron. Roll. Action. Mas, Kosok. Njaluk kamu. Aduh duwe njaluk ngene. Oh. Diladeni kan. Heeh. Diladeni pokok jalukane. Kok penakmu kan ngenes ngono ta. Ngenes kedak. Percakapane ndak didelok. Lah ya nas-nas kiwa tengen ngono kamerane apa ya. Nas. Sudan pinter. Iya. aku iso. Iki piye? Tak sauri. Apa, Dik? Ayo pisan kuwi pisan timbangane anu kula. Ora iso aku dhisik ae lho. Lali kuwi nggo langsung disauri ae genta-genti. Kok. Sik iki kono lanjut kena. Tak frame lawang. Kris, adikmu patang kene ya. Suarane ben kok ngene asli. Langsung kok tak kene. Yo, Jos. Ron. Pepet noy nah. Ron. Action. Nyapa lho, Dik? Balik.
Nyapa? Bocor aku dhewe. Yo baru wis nyauri kok. Roll. Action. Kata-kata ini ya. Kayak ngira Oke, piye? Sido apa? Adik suwi men lho, sido apa ora Mas? Ngono ya. Mau nyebut dulu. Jadi bangun cupi. Madep ning kamera ya. Oh, jeneng kamera lho. Lawangan Ini asli. bisa apa? Roll. Action. Suwi men lho. Sudah nyebul apa ora? Enggak sabar ae ket mang. Kesuwen lek ngonteni. Anjir aku balen ono. Balene apa gak? Tadi pun ono to. Yo piye to? Lah, Lah, ala sik sitok-sitok jere aku dudu njaluke katukan. lu piye jaluk berarti loro. Lemu nyauri mulu ambalono. Piye? Lah nyauri tok apik. Kita sabar piye kono monggo mari piye. Wis ya kono. Kayak loro to kono mulai. Situ sik sabar to. Entuk kok. Terus loro koyo ngene. Ket mau ora sabar ya wis suwi ngonteni. Oh iya. Yuk, kaget wis. Wah, sikilmu kok. Aku tak ceritani apik nih lho. Tenang, ayo. Masa-masa puber. Roll. Action. Yo sik to sabar to, Dik. Aku metu pisan yo. Iya, Jan. Sabar to, Dik. Jeda dulu. Ora wong kan Oke, sabar. tahan dulu. Nah, iki aku lagi metu. Lu metu iki? Metu. Gila nih. Yang ngene iki lho. Yo. Roll. Action. Sembarangnya dhisik kaya diresiki, terus ben higienis ngono lho. Ngono. Duduk di nyauri. Nyapura di sana. Ini sapa lho ya ini kok mertamu rangon wayah iki. Mungkin lho. Cek ya sabar ya. Sip. Yo. Ya. Yon, anumu rada dure yon. Aja nglosor ngono yon. Ben ketok soalnya lulu ku lapan buka kemul rada diduri dhewe wajah ndak ketok ekspresine. Cek karo muni. Karo muni soalé. Berarti ku mau klambi ketok ngene. Ini ketok dah. Ndak ketok lu cangkemmu. Lho iya tak semong yo. Ini. Rada kok kene yon ana yon. Nah, Wes. Sepira lu? Klambi ketok ini. Ora ketok mudune ya, Jan. Ini. Nah. Ini. Nah, Ini. oke. Aman bagi Klambi mulai. ketok. Ndak Ketok mudune. Oke, sip. Yo. Roll. Action. Sopo jadi yang ini kok mertamu rangun wayah. Kak bolo. Cek rame kan coba. Kok sim yon? Tertarik. Piye? Aman. Gambarnya aman. Lu kan aku gondelo nontal tuh kayak gini. Ngene lho. Wes. Ya. Ini aku jadi kamu. Oh, roll. Action. Sopo jadi mertamu yang ini. Dia angon wayah. Ganggu ya. Sik ya, sabar ya.
Kena apa ora. Iya, iya. Lu